Yuk, dukung UFIT TV dengan belanja di UFIT Store. www.ufitstore.com. Sopo iki? Sopo? Ki ngopo to undangan kawin to kuwi? Iya, Siapa sih nikahane? Delok to. Iki ra. iya. Ngapa nguyang guyu? Terus baper kan? Apa? Apa? Piye? Dia meninggalkanku, Bro. Wah, Wis rasa diwaca, ra kanggo. Sampai nak ngerti aku wis suwe menanti-nanti pasangan hidup. ngene. Kang, Piye? ono ora to kiat-kiat sukses biar cepet jodoh itu? Berat ya omongan Ayo pancen berat iki. Wis koyo ngene iki, iki masalah hidup. hidup dan mati. Ora mudeng aku ngono kuwi. Oh ya, Tekokmu Padha rada kok katoke aku ki mudeng kabeh ngono. Oh. Lanjut aku kon takon sapa? Wis saiki rungokno. Piye carane men entuk jodoh? Sepisan, awake dhewe kudu dadi wong apik. Wong apik kuwi insyaallah entuk jodoh sing apik. Sing nomor loro, aja lali sinau. Sinau bab ilmu agama, babagan omah-omah. Sinau apa wae sing dadi hak lan kewajibane suami istri. Sing nomor telu, aja nglokro le ndonga. Nek ndonga ki sing tenanan, nyuwun marang Gusti Allah. Mugi diparingi jodoh sing apik. Sing nomor papat, wong soleh kumpulono. Soale Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, apik eleke agama kuwi gumantung apik eleke kanca cedhakmu. Sing nomor 5, rasa aneh-aneh, lempeng-lempeng wae. Rasa nganggo pacaran, apa meneh njaluk tulung marang dukun. Luwih jelase goleka ning ufit.com. Wis ya, dong to. Yuk, bagikan video ini pada orang yang Anda cintai untuk menyebarkan kebaikan dan pahala.